iki wingi sapa sing takok, Mas, pedaku tak bongkar bolak-balik. Mesine kemrecek padahal ganti kop ya tetep gak waras, bos kop ganti anyar ya gak waras, seker anyar. Tapi ngecer jero mesine gak iso alus. Nek nah, aku pengalamanku selama iki ngene, Mas. Kita bagino pengalaman ya, berbagi pengalaman kan akeh manfaate ya. Sopo ngerti berguna gawe sampean-sampean. Aku tiap mudun mesin, Mas. Krengkese wong-wong iki mesti tak sop ulang ngene iki. Terutama bagian kiri tok. Kenapa bagian kiri? Soalnya bagian kiri iku ketarik kampret, Mas. Ketarik kampret terus ambek senteri magnet. Nek standarte Honda krengkes bagian kiri kan enteng, sing sepan bagian as magnet. Nek bagian kanan as kru enteng, bagian nang krengkes rada seret. Lah nek pengen walus banget kanan kiri disop. Nek aku biasanya cuma kiri tok, tergantung wong sing wong njaluk walus pol yo, kanan kiri tak sop. Jadi sing tak sok sing bagian kiri to. Lah cara pemasangannya kayak ngene dipanasin. Dadi krengkes iku digawe sepan-sepan dalam arti model apa? Kaya Ninja Vixen, nah, terutama Vixen Scorpio. Karena apa kayak Scorpio mbek Vixen bagian krengkes kiri kan tekok pabrik e dikei baut M8 atau kunci 12 lubang kan ono loro ge nyopot askreke. Terus peda-peda anyar kabeh saiki kan digawe sepan anjene. Kayak Beat, Vario, KB kan digaya rapet, Mas. Supaya apa? Dek, itu sepilingnya bearing askrik itu gak ada. Terus, nek gue bearing askrik itu sepan. Suaranya itu bisa ada, Mas. Kena apa mesin standar Mega Pro Tiger. Apa mana Tiger ya? Standar yang ngerecek. Kayak os kopling kena. Tapi kan, nek disok ini kok bisa dadi halus, Mas. Iki rahasia ya. Cara pemasangannya kurang lebih kok ini dipanasi. Ojo ditutuk-tutuk. Dadi sampean ngesop rumah kelakar iki request nang tukang bubut digawe rapet kaya Scorpio Vixen. Nek masangnya gak iso ditutuk, Mas. Posisi adem gak dipanasi ngene pasti gak mlebu kelakere. Kelakere askrup iki lho. Kelakere askrup bagian kiri iki pasti gak mlebu. Terus nek bubutan iku kaya tok ngilap iku khusus gawe astro sing geser daun pokok samping kaya lho iku biasa ya. Nah, astro sing tak gawe kaya pokok samping kabeh. Khusus gawe Ariane Touring paling enak model minus iki. Kaya wingi ana sing komen, Mas. Krengkes dibubut di TV si ngono gak bahaya ta? Cuman 2 mili, Mas. Gak akeh. Nah, bapak sampingnya sak mili ya cuman bubut sak mili. Aku atusan peda ya, Mas, ambek wong-wong kaya apa jenenge iki ya, iki ya bubutan. Iku ya bubutan. Paketan teko Jawa Barat krengke sak asruke. Ya alhamdulillah gak njaluk ya, gak tau sampe pecah. Biyen ya tau dibae itu wong-wong gak pecah krengke sih. Nyatane ya atusan mesin ya gak apa-apa. Nek faktor jebol mungkin yo, tapi nek faktor jebol kan sing pecah mungkin krengkes bagian dhuwur, nisori dinamo, nek kan ini kebanyakan bagian bawah ambek depan yo. Soale gawe setang pendek akhire kesondol setang. Sing sering jebol kan bagian nisor, ambrol menisor kesondol setang ambek ngarep. Iku saking kebacute jebole Mas nek sampe merumukno krengkes yo. Setang dua tak sing sering koyo ngene, setang cek tiger jarang aku nemu nih kok. Yo, no, cuman jarang sampai di pulau Brandes. Kebanyakan setang dua tak. Iku sebabnya kenapa kayak aku masih askrup itu langka 72. Aku setangnya sih enggak KCM tiger atau Mega Pro ya. Kayak wingi barang akeh sing takok setangi tiger atau Mega Pro apa bedanya? Podo KCM nih Mas Podo. Panjangnya podo. Beda langka struk tok tiger atau Mega Pro. Nek GL Mac Neo TKYU series 446 langkah 70 pengen paling selembar nang blok tiger ya guys, stang series biasa. Ini aku 72 guys stang tiger Mas. Nah
dipanasi sampai mongang-mongang kok masang askruke gak sampai nutuk-nutuk langsung plek. Ketekno ne bunyi lho. Wes jasno. Mumpung kurang lebih wis dipanasi sekitar 4 menit 5 menit krengkese kira-kira pewanas ah. Aja lali dikai uli, dikai pelumas ben klakere gak mulet ya. Ben gampang masangnya. Wis, mek digeblakno tok gak usah ditutup, ditibakno ngene tok. Nah, celep wis masang. Sekati itu tak tutup, Mas. Nah, enteng. Nek sik panas ngene penak lebokno ya, tapi engko nek wis posisi adem gak iso dicopot tas kruke. Nyopote mana ya gepuk. Oke, menawa dadi inspirasi atau berbagi pengalaman ya mbek buat teman-teman sing mekanik biasanya sing sering takut trouble, Mas, kopku yo gak tahu iso alus yo. Mesinku gak tahu iso alus mesti kemecer mesine yo iki biasanya nang krengkes, Mas. Hubungannya nang krengkes tapi muni nang liyo-liyo koyok muni noken koyok muni bos klep padahal bos klep anyar tapi sik kasar iki rahasiae, Mas. Sing biasanya tak kerja no yuk kok gini tiap aku mudun mesin pasti tak sok krengkes bagian kiri khususnya rumah klat raskru ya.